Inte Probolinggo ngeban berarti ngeban inte wala siliramu ki kara kaya adat biasa kok nek arep tak nek tak telepon mesti kok tak pateni apa to tak WA kok balik konangan Sam konangan apa siliramu wis ana maneh aja guyu-guyu lho aku curiga gede lho iki in piye Sam temen to ra temen aku konangan Sam ana isine iki temen to jere wis ana isine eneng HP-mu oh iya ya wis nek ana isine tetep tanggung jawab sampai kok apa inte apa kowe tresna tenan oh inte piye kok sampe tresna aku ndak yo ibumu jahat kok siji sama lara pitu oh inte piye kok sampe bakal tak entokke aku pamit kok sampe aku piye